Tegese wong urip niku bandane bersyukur kalih ikhlas. bersyukur kalih ikhlas. Nggih. Lah nek wonten. Oh, niki sejarah wayangan iki sampeyan nak karo. Mboten ngertos sesu. Oh, alah. Perkara tulisan Lasin Asma Kinarya Basa. Lho. Tegese asma kinarya Joko. Nggih. Lasin tegese enten artine, enten artine. LAS IM. Perlu apa niku? Perhuruf L. Huruf pertama L. Peluman wonge sak sok yo ngekeki sok yo ora. A. Alhamdulillah umur sakmene cek sehat. Amin. Terus S. Sisane urip dinggo bermasyarakat. Terus banjur I. Insyaallah muga diparingi umur dawa. Amin amin ya rabbal alamin. Sing pungkasan M. Muga-muga yo aja sak juta tok cah. Oh jarene wong kudu nrimo. Ikhlas. Walah, ning nggonku ki ngendhek aku ke wayangan, Reng. Anu sawan tok dalange sapa dikasih bin. Ya wayangan cek sawan tok kuwi aku ngono. Banjur Tak bengi pisan. Lho ngene engko sik duwite ku lho duwite jare kowe. Bareng tak kok ora sumbut karo watake kaya bolo dewa aku. Mosok ngantek-entek gabah rongsak aku. Mantune carik kok malah biadah aku ngono. sembadani begini. Tau brong. Sing tekan. Bareng tenan. Mulai, mbah mau tak pikire, barang tenan mulai coba mah telepon. Alhamdulillah, sedo sedina sewengi. Senang ya berarti. Barang sedo sewengi. Dalanan sopo rek? Aku di dalang aku. Budaya yo, dalangnya luwes. Ora tahu mandori dhewe malah dikongkoni wong malah lucu. Iki rahasia. Pokoknya sampean kok ben ning wayangan ning pojok sukses. Amin amin. Tenang kuwi, bareng tenan kejadian sampean tak kon dalang iki. Mula-mula ngene ya Mas Budi. Pripun Pak Digere? Sampean kok dari seniman aja ngregani mergo pojok iki nek nanggap tontonan patokane 3M. Wis 3M iki, Bu. M sing pertama jalukane wong kene iki murah ning meriah. Barek sing M sing kedua. Mersudi sinau. Tegese Saiki lakone Paprasana Banjaran ta? nggih. Sesuk meneh judi. Nggon pakliran dipadhetno. Iki mau wis entuk sambutan. Sambutan saking Sampean wis entuk respon konggone masyarakat iki lho dalang. dan dikropo sing lho dalang. Aku yo ngono, mbok anggap wong ojek kok piye. Oh sia-sia. Lah sing Sing terakhir M sing terakhir. dalang yoga sinden dagelan. Maklare yo kudu mbok openi. Akhir kuwi mbok lakoni laris. Yo ora wis sembadan. Kabeh iki sak tunggu sak bilik-bilik. Sing tak Rezeki nek sing ngatur pripun? sing tak ngumuni ngene. Pripun Pak? Bayang sedina sewengi 20 kok dinyang itu. Mboten napa-napa kan mboten ate napa jenenge. Udah pun sewu. Cara wong dodolan iki urung ngerti ya. Kaya apa bentuke mari basane. Ngoten Pak Dwi. Sing penting monggo sareng-sareng. Nggih. Iki malah nek wong ngrasani Rasane pripun? anak wong wedok duwe uni. Usuk wiwen nek anake ditampa ning Akademi Kebijanan arep wayangan. Amin amin Pak. Tanggal piro Pak Dwi? Bulanane. Aja kesusu sik sing ditauri bocahe cek taur. Kaya wong kenangan. Ane aku ora apa-apa, lah kudu menangi wong kok. Lah iya sing tak pikir ki aku menangi ora.
Iki alhamdulillah. Nggih. Bapak Babin Kamtipnas yo rawuh. Nggih, Pak Polisi rawuh. Bapak Babinsa rawuh nggih, Pak. Oh, nggih, Mas. Jan matur sembah nuwun. Polisi niku ngenten maknane. Polisi ki ana pertine. Anak tulisan POLISI. Wah, jan. Huruf pertama P. Pegawean. Huruf kedua O. Ora enek-eneke. L. Laporan konggone masyarakat lho bendino enek. I. Isih dipaidu hal negatif. S. Siap melayani keluhan masyarakat 24 jam. I sing terakhir. Indonesia tanpa puisi bijak, tepuk tangan untuk aku. Tapi aja tepuk tangan kok. Niki nek puisi tujuan nyawet. Yo ora yo tegese iki ana polisi ya yo keamanannya tidak terjaga. Matur sembah nuwun. Beda kali Pak Babinsa Pak Abri. Pak Babinsa TNI. Kota saking TNI. TNI Adi. TNI Adi kepanjangannya terima nasib ini apa adanya. Osi. Beda karo lurah. Nek lurah yo ora ngerti. Anak LURAH. LURAH. L. Roman pelayanan masyarakat yang perlu diutamakan. Unggul dalam memikirkan pembangunan desanya senajan ADD metune wis dipotong operasi merah putih. Aku ki mbok anggere dhewe tok luwung ya roh ae. R rasional pemikirannya. A. Adil nggone mimpin desane. Sing pungkasan H. Lurah sak Bojonegoro sak jagat Indonesia angger nyeteli huruf H mesti selamat disenengi wargane. Hal iki apa tegese? Hasilnya yang bertempat pula aja ngurusi duit liya-liya. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Nggih, Mas. Matur sembah nuwun kagem Bapak Lurah Pojok. Lurah Pojok. Panjenenganipun Pak Judianto, Pak. Lurah Pojok iki cirine Cirine piye, Pak? ben ora ben dipindho wong. Heeh. Cirine aja wedokan. Pojok ya apa-apa. Hah? Nek ora kiai Pak apa jenenge Judianto ki ya ora. Pak Lurah kene iki beda. Nek biyen ya kulino ning nggonku kono. Pak Lurah itu garwane namung siji. Nggih, wah jan garwane buluran kita grabyak ora jamak. Wah jan. Tapi Ya, piye? aku ndelok Lurah ndi sing apa kuwi manajemene rodok sulit iki pojok tok. Piye to perkarane piye to? Lah sing manajemen rodok sulit Sing iki. nyetel keuangan sing wedok kok. Wong wedok kan dhuwit wis mlebu. Metune syarat. Tegese kuwi apa jenenge percaya karo sing wedok lho. Pancene nuwun sewu nek bakar karo dhuwit luwih aman dicekel wong wedok timbang. Nek wong lanang iki pikirane kepinginane luwih akeh. Nek wong wedok iku luwih terjaga. Iso nuwun sewu, iso menjaga diri. Iso ngempet nepsune beda nek karo wong lanang. Nggih, ayo. Lho, nek wong lanang iki nuwun sewu nek nyekel dhuwit, pakai dhuwit-dhuwit paling basane lho. Critak-critake kok lho. Pengen awet iki lho, itu duit 50.000 lho. Bingung wisan. Aku kopi sing ayu iki lho. Aku duit 50.000 lho nek sinden beda lho. Cah cilik wis mikir nabung, mikir ngono pikirane. Biasane pola pikire niku benten. Ngene tak kandhani. Piye? Kowe dadi wong lanang aja dik gemedi. Lho, dik gemedi kuwi lho. Wah, lah Pak Polisi lho nek nganggo pakaian ngono kae hebat. Tapi nek ning omah dicopot kambine disentak sing wedok iki berhadapan karo. Nang duwe ora iso. Iki lho, Pak. Pak Polisi iki lho, Pak. Lho iya kuwi kok. Pak Kerangu kok. Kata kata. Kok nama kok. Anu masange. Pripun? Niki wonten saking Karang Taruna. Nggih. Kalih Limas. Wah, kene iki Limas anak wedoke barang. Yo. Nah, hebat pokoke. Hebat. Pokoke pimpinane angger wedok mesti hebat. Bahasa Indonesiane wong wedok napa? Wanita.
wanita ki wadah nitip senjata. Jadi wong wedok iki tempat penitipan senjata. Maksudnya senjata piye maksudnya? Ya kowe rumangsa apa? Digatekke tenanan. Nggih kata pamundutan wonten Caping Gunung Jenggreng saking Pemuda Pojok. Wah nggih matur sembah nuwun. Iya nek nyong sih guru kabeh aku diarani aku korupsi. Jarang iki nek jarang mangan saweran iki mulai tabrak motor. Oh enak-enak lho. Aku iso gah ngurusi duit saweran. Wis tak keke mesiden-mesiden iki. Ojo Dibaca sih macane piye? ojo ki pacarane 100. Ini ki perangkat biasane. Lombo kok urung dibaca kok modele. Mulai kami tua ya 50. Piye? Surasane piye? Surasane Napolo. Mati bener. Opo rek? Kok jebule wong kowe? Ini iki piye ta? Apa to? Lagi iki aku maca surat iki. Piye? Aku gak iso maca. Ngatekke tenanan kok. Ora duwe tekan itu. Lha kok bagian maca tok. Apa-apa kok anu dakno kuwi. Oh ya mandore maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mak Cangik kula Pak Jiran BMC. Waduh. Iya. Pak Jiran ini 100.000 ta. Berarti nyuwun tembang Podang Kuning ingkang nembang Mbak Novi. Wah. Tembang menika kagem dulur-dulur grup BMC trans sedaya warga pojok matur sembah nuwun. Boten kata lumpen menika nggih aturaken genging panuwun dhumateng kadang-kadang saking BMC Wayang Mania Community. Main slogannya siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Aku wayangan ning kene iki trauma. Trauma perkara piye? Zaman petinggine Mas Agung. Lah kenapa? Aku ki omong-omongan membangsaku petinggi, Mas. Heeh. Wonge gede dhuwur gagah. Lah terus? Saiki setruk wis padha ake mari. Heeh. RT saya ini. Oh, Wah tak ngomong, Pak, mangke niki Pak Sigit sudah melapor ngaten-ngaten pun nggih. Jajake RT saya ini. lah RT gagahe ngono sampe kebliduk ngono to. Wong sewu wong dongake iki ayo kudu sing hati-hati to, Rek. Ya iya. Tapi bareng usum pilihan lurah aku tau kecelik. Lah kok kecilik? Pas esuk pilihan, Heeh. bengi iki ak melekan Yo calon. biasa melekan iki. Ana wong rambine putih, Heeh. celanane putih, nganggo kopiah. Ngalami aku. Pak, mugi-mugi benjing dan jenengan dados petinggi rumah saku calon petinggi. Aku malah dipisui. Kok malah dipisui kok dongake petinggi kok dipisui. Petinggi piye wong aku ki camat kok. Camat tak dongano dadi petinggi. Lah sing gitu yo kowe. Ora boleh dhisik kok iso belajar. Lah wong camat kok dadi petinggi. Kalau kowe mau aku. Kula yen dongake nek yo disawang biyayene iki sapa. Ngono. Ayo wektane wis rada ngesuk. Minangkani pamundutan Caping Gunung Jenggreng Bu Isi Persik. Ayo. Sebenarnya kayu, pamundutan kalau mau Caping Gunung saking para pemuda wajar. Pemuda wis njaluke Caping Gunung beda karo mogonku. Pemuda iki jalan ayo ndaku Pak Jenang. Ngene-ngene. Kiai kene kiai budaya tenan. Kowe kok gelem dirabi jalan. Maksudnya piro? Piye, Mas? Dirabi jalan iki yo kepenak kok iso. Enak apa wong aku dirabi jalan angger sing wedok sampai Mas biasa teras sing lanang jawabane piye? Piye? Men aku Aja sih gawean dhewe piye to sampe. Ora nek. Nek cara mono sampean dirabi dalan rasa cara mono njaluk dirabi apa sing jalan Penake apa, Dek? penake apa dirabi dalan? gak jalan ki njagel ki mentah ora mateng ora malah kacel malah. Ya bilang cilik kok sombong ora jamak. Aja mikir cilike. Lah mikir apa nih? Walah, kowe cilik ya tak krakno nek cilik karo gede. Kecilik sama. Lah nek cilik. Saman kupinge gatel lho. Heeh. Jajal kili-kili nganggo linggis. Loro. Tapi nganggo setetek iki. Maksudnya ini perkara cilik karo gede ngono kuwi to? Iya kili-kili. Kili kuwi. Lalu wong Ayo singkat to. Nek aku yo pilih sing gede kok.
Lah gede yang blenger kok. Nongko ini berarti. Ayo deh. Ayo, Sampai diceklek Pak sing Dimgareng lho. Wah, aku tak mangwis bar tuku beli kita kok. Terus tak kuat tak colok. Wong sampean nuwun sewu lho. Sampean teng mriki nak piyaki sepuh. Digatekke karo anak-anak putu sampean iki contoh kok iso geman kok belawanan iki lho. Pel kita. Alon-alon to. Pil kita. Nah, pil kita. Beli kita. Ini Putuku lucu. kok lucu. Putuku lucu, Mak. Lucune piye? Omahe kok kono anak putune Mbah Yono, Sikoyono. Terus Kuwi ngene tak jak ndelok wayang ngalun-alun Jonegoro. Jalane wedok. dalange wedok. Bareng bar goro-goro tak jak mulih tak kek ngarep ngene. Dadak ngene. Piye? Mbah, aku neng karo alang mang. Aku seneng karo dalang mang. Nah, sing kok senenge apa le? Uluke wedi, Mbah. Suruhe gede, suruhe Nuwun sewu nek wis tuwa nek yo masuk golek dalan padang lho. Karo kuwi tak kon nuwun sewu ngadiano dagelan kok yo nek wis sepuh bae yo karo tutur-tutur kok piye kok sing dadah. Kuwi omongane loro tenan. Ayo digleng ayo bro. Jajal sik digleng ora. TV rusak. TV rusak dhek ndelok TV ning gone Debrayan. Terus? Wayu mulih. Bah, TV-ne gatel gambare lak tok. TV-ne ora disetak gambare ora ketok. Wah. Wes ayo deh. Ayo do kembang do rasa. Rasa kamera digareng. Gareng jelas-jelas. Iku kok ketenanan kok.